ingkang minggu kepungkur tasih bahas masalah kabair dosa-dosa gedhe sing kula panjenengan sedaya awuhi diantarane yenapa-yenapa Allah niku nyebut wonten dene Al-Qur'an tentang dosa gedhe tapi gak nyebut dosa cilik secara langsung. Ya dan tulisane secara langsung wonten niku. Sebab dosa cilik niku disebut kalian Allah dengan sebutan al-lamam alladzina yajtanibuna kabairal ismi wal fawahisa illal lamama. Jadi polane nyebute niku boten langsung, mestine nek kabair iku lawan katane sawair utawa nek kabir kabirah iku berarti saghirah, ana hadasil akbar ana hadasil asghar. Tapi Allah nyebut kabairah tapi boten nyebut saghair tapi sebut illal lamam. Nah polane nyebute illal lamam akhire khilaf. Khilaf niku nopo? Ya beda-beda sing ngerteni banyak. Nek Kanjeng Nabi biasa dawuh-dawuh sing umpamane nek zaman niku ngoten di tanggletaken kali para sahabat. Niku mboten dadi khilaf. Mboten dadi beda pendapati. Tapi mboten ditanggletaken. Sami mawon kula kali panjenengan ngingingi masalah jarak bolehnya mengkosor sholat, jarak bolehnya menjamak sholat. Iku panjenengan Kanjeng Nabi yo gak nentokno persis. Sami kali jumlah wajibe sing ngesahno jumatan. Nggih mboten ana dawuh jumatan iku kudu 40 lho ya. Nek gak ana 40 wong gak wajib jumat, gak ana dawuh. Tapi begitu sahabat ngelakoni jumatan, ulama-ulama ndelok riwayate di antaranya lebih dari 40 mulainya jumat jumatan ketika ayat menunjukkan bahwasanya jumatan itu dilaksanakan. Gisami mawon ketika Rasulullah melakukan perjalanan-perjalanan jauh niku terus kemudian suatu saat kok mboten dijamak, suatu saat mboten dikosor. Begitu kok melakoni kosor akhirnya Rasulullah mboten nentokno jarake sak menit kilo lho. Adik zaman Kanjeng Nabi nggih mboten nenten kilo yang ukuran, coba ukuran itu sejak zaman dulu nggih berubah-ubah. Akhirnya enten istilah farsah, enten istilah mil kula kali jenengan sampai kemudian kilometer. Nah, polane mboten nenten ketentuan sing ngoten niku ya beda biasa. Ono sing hanya sekedar pokoke khuruj anis suril bilad, keluar dari batas daerah. Dadi jenengan umpamane sing ngaji niki kok ana sing teko Terung ya ngene. Terung niku ya apa ampe candi niku ten batese. Nggih sampean pun ane mikir-mikir biyen niku lho sapa sing batesi. Nggih, itu rada repot nek mikir ngoten. Iki kan kuno makuno jenenge ana batese niku daerah kok ana batese. Walaupun kula kali jenengan iki mboten semerat niku batas-batas sine ku yo apa piye niku. Nggih. Teko ngombok barang niku ya. Terus kok mriki, berarti pun metu teko batas daerah. Begitu metu teko batas jenenge, iku berarti wis oleh di
jamaah oleh dikosor. Ya ono sing pendapat ngono, aku lo kali jenengan sing gak nganut iku. Baru lo kali jenengan nganut pendapat Imam Syafi'i. Di antaranya farsahaini, dua farsah itu dua pos. Pada waktu ini aku diperkirakan sak farsah ini aku sekitar 21 atau 24 sampai 25 kilometer menuju tengah candi ini. Berarti nek rong farsah kira-kira sekitar 80 sampai 85. Jadi nek lunga wis oleh 80 kilo, sekitar 80 kilo jenengan oleh jamaah oleh kosor. Ojo terus mati kono takon ngene, ono hadise ta iku gak ono? Dijawab. Gak ono hadise niku. Wong panjene gak ono kilometer. Niku lho jenenge butuhne kula kali jenengan nganut ulama. Lah terus mari kula sampeyan iki lak bebas mas kono omah tak jamaah-jamaah dhewe apa lho kare ngene tok ae nganut sapa awak. Lho ngoten. Ane sampeyan kepengin ngijeni ya gak apa-apa ijen. Karena ewang, karena ewang. Nah niku termasuk makane napa hitungan Jumat bana. Lah nek jenengan terus hanya sekedar jenenge Jumat itu sing wajib itu sing jelas kudu jamaah. Lha terus mantun ngoten jenengan mikir jamaah itu sing diarani jamaah iku wong loro niku mun jamaah. Ana imam ana makmum. Terus tahu jenengan mikir katingan gak ada Jumatan wong loro. Jumatan wong loro niku ya apa ceritane ya, Pak? Sampeyan khotbah muadeg kok terus padha ngendhuwaki ndapi dalil sing dalili mek siji tok. Nah itu nek pancene wong loro wong telu iku wis wajib Jumatan, mestine kan awal-awal ketika diperintah sholat mestine ya wis wajib Jumatan. Dan ternyata enggak. Ya, berarti terus akhirnya ijtihad ulama. Di antaranya Imam Syafi'i nyebut sampai petang puluh. Nek wis luwe teko petang puluh berarti kewajiban Jumatan. Sampai dakwah ke daerah pundi kono durung sampai ono petang puluh wonge, ya gak usah Jumatan dhisik. Nah jenengan muni ana dalile gak ono. Gak ono. Sing muni 40 gak ono. Nah, iku jenenge ijtihad dengan melihat kronologi yang terjadi pada saat itu. Lah niku kan berarti panjane nggo aku mau iku wis dibiasakan kemungkinan khilaf ngono. Sami mawon kali Kanjeng Nabi ketika wati-wati masalah jamaah. Sing Rasulullah nemen-nemeni perintah aku ku sampai kepingin. Salah si jenis sahabat ku tak kongkon adzan. Nek wis adzan, aku atakhallafu anhu. Aku ku ngari teko wong-wong. Budalku kari. Tak delok sapa di antarané omah-omah sing tak liwati kok ana sing gak budal jamaah, tak obong omah. Rasulullah ngantos dawuhe ngoten. Iki lah berarti saking pentingnya jamaah. Nek hanya sekedar ganjaran ya bolak-balik Rasulullah. Di antaranya sing terkenal sing dikai pujian ya. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjaran pun itu likur. Padahal di antaranya ini ku ya terriwayat sing selawi. Fadlu sholatil jamaah ala sholatil faddi bi khamsin wa isrina darajah. Keutamaane salat jamaah dibanding ame salat ijen iku kacek selawi. Riwayat liyo nyebut bi sab'in wa isrina kelawan 7 lan 20 derajat ateges 27. Tapi Rasulullah go nemen-nemeni dawuh masalah jamaah kanthi kalimat la sholat tali jaril masjid illa fil masjid. Niki nggih dudono nek pancene akan ada khilaf. Rasulullah iku dawuhe mek la sholata duduk la yasifu duduk la katimu. Nek ngoten kan cedok. La tasifu sholat berarti sholat gak sah. Nek gak dilakoni kelawan jamaah. Sementara Rasulullah boten nyebut lantas itu.
utawa langsung ae lantatimu sholat, sholatmu gak sempurna nek gak panjene ampe jamaah, jamaah kan cetok. Lah kok nang dawuhe gak cetok ngono iku. Ya kan berarti pancene ngejak kula kali jenengan. Cekne berada di dalam khilafiyah kula kali jenengan. Dadi wis biasa ngono iku gak padha iki kudu kula kali jenengan yang ini. Wis biasa, biasa. Termasuk begitu Rasulullah nyebut la sholat tali jaril masjid nggih sing kan jelas maneh itu ngantong tonggo. Ketika Rasulullah dawuh la sholat tali jaril masjid illa fil masjid gak ono sholat kanggone wong sing tonggo masjid kejaba ing dalem masjid. Dan terus dengan takon ngeten niku nek tonggo masjid lah kula mboten tonggo masjid mepet sampe langgar. Wis kan dalile maneh iki. Oh, wong kula mboten masjid tapi lah langgar. Berarti mboten klebu niku. Iya, ya kan dalile kok pancen dalile pancen mas masjid. Terus mboten wonten lah sampean kok jeneng langgar to kok ndi? Wis gak bener maneh ya. Gak boleh tinggal di sembah, sembah ya. Sing boleh tinggal di sembah ya, gue wajib. Tahu tuh cuma nolak. Ini buatin, buatin nama, buatin anak tudungnya nih itu. Terus malah nih mis terus ditakok no masalah tonggo, berarti tonggo itu hitungannya jarak, jarak piro diarani to, tonggo. Sing diarani masjid itu jarak tonggo nih masjid, tonggo nih musola, tonggo nih langgar. Iku kacek bin, kacek bin. Nah, ini gue pun dari khilaf malik. Sing sering mau dulu kali dengan bireng petang bu, petang bu. Ibu yo pendapatnya Imam Syafi'i duduk dahulu kanjeng kanjeng Nabi. Bon. Sami kali Allah nyebut wonten kene Al-Qur'an masalah dosa. Dosa niku disebut dosa gedhe tok sing wis cetha. Ini yang cerita itu jelas dosa gede. Gua Al-Quran Allah nyebut dosa gede, tapi gak nyebut dosa cilik secara langsung. Allah menggunakan kata alamam. Lah kalau ini nyebutin itu kalimat alamam sing boten langsung lawan katane kabir berarti sohir, lawan katane kabair berarti sohir. Apalagi ini gak nyebut secara langsung, maka kemungkinan akan terjadi beda-beda pendapat. Ahli tafsir nyebut lamam niku berarti dosa-dosa cilik, tapi yo gak kabeh sepakat lamam niku diarani dosa cilik. Enten sing nyebut masa nifata minat dunuk, jadi kecuali dosa-dosa sing wis keliwat. Jadi nek ngono dosa iku kabeh disebut gede, gak ono dosa cilik. Niku termasuk pendapatnya Imam Ibnu Abbas. Kullu ma nunahallahu anhu fahuwa kabirah. Pokoknya apa aja yang dilarang karo Gusti Allah itu berarti dosa gede. Lah pendapatnya Imam Ghazali ngeten. Imam Ghazali dawuh ngeten. Kullu maksiatin yaqdimul mar'u 'alayha min ghairi istish'ari khawfin wa wujdani nadmin tahawunan wastihza'an 'alayha fahiya kabirah. Niki wonten kene syarah. Ini syarah Minhajul Abidin niku dipun sebut ngeten. Nek pendapat Imam Ghazali dhewe tau dawuh ngene. Kullu maksiatin saben-saben maksiat yaqdimul mar'u 'alaiha sing wong-wong iku kok nglakoni siji ne kemaksiatan oleh nglakoni sapa ae maksiat apa mawon gak andik cilik gedhe pokoke ngene sing diarani disebut dosa gedhe ku ngene nek pancene dosa iku kudu diarani gedhe kabeh gak ono cilike. Kemaksiatan apa wae sing dilakoni wong oleh nglakoni ku min ghairi istish'ari khaufin kelawan tanpa
poso wedi. Dadi nglakoni nopo sing jenengan anggap iku maksiat. Oleh nglakoni min ghairi istisari khaufin sing ga ono duwe rasa wedi. Wa wujdani nadbin lan ga ono kepinginan krasa getun. Oleh nglakoni siji ne penggawean maksiat. Tahamunan tur gawe sembrono. Wastizaan lan remehno alaiha ing atase maksiat fahiyah kabir. Ya iku dosa gedhe. Mangkane kula kali jenengan gak nglakoni sunah. Poso Senin Kamis iku sunah, ayamul bait iku sunah, kangge dalu tahajud iku sunah. Istighosa kula kali jenengan dipindhipi ngidhep dumateng Allah kelawan wirid lan zikir iku ngono sunah. Kula kali jenengan salat duha niku sunah. Gak nglakoni niku gak masalah. Asalkan kula kali jenengan boten istihza'an bisunnah. Nek wis ati ngeremehno kelawan sunnah. Ngeremehno niku kula kali jenengan gak nglakoni sunnah-sunnah gak apa-apa, gak masalah niku. Tapi nek ngeremehno ala wong sunnah, ala wong sunnah. Lho niki sing dadine kula kali jenengan termasuk istihza'an bi Rasulillah. Iku jenenge ngeremehno kelawan Kanjeng Nabi. Wong iku gak urungane senajan sunah iku ngono dilakoni Kanjeng Nabi iku kelawan temen-temen Kanjeng Nabi oleh nglakoni sampi mboten ditinggalan. Salat duha Kanjeng Nabi mboten tau ninggalno salat duha. Napa malih yang mulai istighfar Kanjeng Nabi malah dawuh Kanjeng Nabi inni la astaghfirullah fil yaumi aksaru min sab'ina marrah wa fi riwayatin mi'ata marrah. Aku iku dawuh Kanjeng Nabi bendino iku gak tahu lepas teko istighfar enten nyebut riwayat iku ping 100 enten nyebut ping 70. Kanjeng Nabi istighfar ya astaghfirullahaladzim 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 wa atubu ilaihi. Niku Rasulullah niku minimal ping 70 sedina semene. Wa fi riwayatin ping 100. Ya senajan niku kula kali njenengan yo nglakoni niku yo istighfar koyo ngene iku yo gak apa-apa gak istighfar iku kula kali njenengan iku tidak benar. Maksudnya hitungan hitungan sampai kali sholat duha tapi menggalani. Tapi nek njenengan ngerasa ngeremeh pola ini hubungannya sekedar sunnah dong. Nah, ngeremeh none ini disebutin parah. Isami kalian duso nih. Disebut duso gede. Ini ku jalankan puluh kali ini kan ngeremeh non. Wa ammal kuruju anakun utawi metu anil gunubi saking piro-piro duso watahallusu lan isok selamat minha saking piro-piro gunung fa'lan mongko ngerti sapa sira anna dunuba satemene piro-piro dosa fil jumlahi ing dalem gemblengane secara global dosa secara global iku salah satu aksamin terdiri dari tiga kelompok. Jadi dosa niku enten telung kelompok. Nomor siji apa duha utawi salah siji den dunung sing kabeh telung kelompok besar iku tarku wajibatillahi subhanahu wa ta'ala ninggal no kewajiban-kewajiban saking Gusti Allah. Jadi dosa ini tidak perlu Imam Ghazali dibagi menjadi tiga kelompok besar. Kelompok yang pertama dosa ninggal no kewajiban. Contoh nih min sholatin bayani koyo ninggal sholat awsaumin sholat ini berarti sholat wajib
dhuhur asar maghrib isya subuh au shaumin utawa ninggal puasa Ramadan au zakatin utawa ninggal zakat au kafaratin utawa ninggal kafarat. Kafarat niku wong sing pancene ngerjang perkara-perkara sing diwajibno terus akhire wajib bayar kafarat, bayar dan nalikane haji kaya kafarate wong sing nglakoni jima sing halal ing dalem awane bulan Ramadan. Kafarate diantarane merdekakno budak, it'amu sittina masakin, ngekei mangan wong miskin. Sing nomor siji niku wa shaumu syahroini mutatabi'aini, poso rong bulan berturut-turut. Gantine sedina niku nek atik batale poso wulan Ramadan dibatalno ambek hubungan suami istri sing halal, sing haram ini bener. Jadi kok awan-awan polane gak kuat, akhirnya muka oleh batal muka ini polane hubungan suami istri. Senajan halal nek bulan Ramadan iku berarti kula kali dengan kena kafarat, bukan hanya sekedar wajib kodok roh, tapi kafarat. Pilih poso rong bulan berturut-turut merdeka budak utawa ngekei mangan suwida wong miskin. Hitung-hitungannya merdeka budak mboten enten. Poso rong bulan berturut-turut, wong poso sak bulan sedina tembal tambah rong bulan. Niki hadise sahih lho bali. Mboten ana perbedaan pendapat. Walaupun kejadian waqi'atul hal itu yang terjadi akhirnya ana sahabat sing akhire yo batalno poso tapi malah oleh sedekah utawa kanjeng Nabi. Sahabat yang terpawal-awal poso langsung matur teng kanjeng Nabi, "Halak tu ya Rasulullah." Wah, niki ciloko kula. Wa mayuhlimu ka opo sing dadekno ciloko awakmu? Kulo mantun anu kanjeng Nabi. Uposo-poso ngene. Akhirnya niki awal-awal masalah kafaratus shaum. Kafarate poso. Sing jelas Rasulullah nyebut telu niki. Meneh awakmu gantenono. Mong poso bulan Ramadan awakmu kok hubungan suami istri. Makane poso ku batal, awakmu berarti yang kudu nyaur terus ditambah iki salah siji pilih. Poso rong bulan berturut-turut mboten kiyang kula kanjeng Nabi. Merdeka anggen budak kula mboten gadah duit dampak merdeka anggen budak. In'amu sittina masakin kekeki mangan wong suwida. Lho dikenek ngoten karo kanjeng Nabi wong niki muni nggih ing kampung kula. Niku sing pawaling marang kula kanjeng Nabi. Tapi riwayat iki ya bener. Kula mboten gadah kanjeng Nabi. Kanggung kekein mangan wong suwida ini buat gajah. Akhirnya Rasulullah mendengkur mo dipun paringaken teng sahabat niki. Pokoknya nek perkara-perkara sing elek-elek ngeten iki nggene mriku nggene hadis-hadis niku jarang disebut jenenge sahabat iki. Ini tujuannya cek mboten dadi rasa-rasa kula kali jenengan. Niku sahabat sinten nang ini kok gak ono. Gak ono sampe ndolek hadis gak ono. Pokoknya harus julun min sahabat Rasulullah. Akhirnya sahabat ini diparingi kali kanjeng Nabi niki kurma. Dumno nang wong-wong suwida. Akhire matur ya napa? Nggih di kampung kula niki kula sing paling melarat. Ya wis pengen ae. Iya, ya hadirilah. Ini adalah untuk hadirilah. Ini adalah untuk wis pengen. Dadi ana nglakoni dosa. Niku gak oleh hukuman tapi malah oleh panganan. Ini itu zaman di sahabat. Tapi kan nemu hukumnya. Hukumnya berarti kafarat itu menjelaskan ketinggi.
model kalian begini. Sing kudu kula kalian dengan lampah ini. Tapi kan terus matur-matur kula kalian dengan bareng wis eruh sing macem telu ngene iki ngekeki manan wong miskin. Ini kan terus akhirnya gini lah. Rasulullah itu dibutakan persis. Ini ku siji-siji ini, ini ku sakwi dan wong swidak. Anak ku orang ku atur wong swidak terus ku kei sak sendok, sak sendok, sak sendok. Tapi kayak sapi ini cukup. Wong swidak, sak sendok. Ini aku cari beri gini, sak sendok. Akhirnya aku ngerti ini. Berarti ya Allah ya Allah. Dawu-dawu ini ku wape. Sing terus butuh ampe ulang. Ulang. Akhirnya terus makin wate pendapat sing kulo kali ini dengan LOI niku pendapat Imam Syafi'i likulit mutun ben-ben wong miskin siji niku samut samut ben pokoke dimut ngono mut niku jaman kanjeng Nabi jaman Imam Syafi'i tutuk gede mriki dadi kilogram dadi gram. Terus mantur-mantur, sopo mana sih terjemah mut itu? Ukurannya sabun wong miskin sakmut. Nah, berarti sabun wong miskin sakmut. Nah, sakmut itu berarti wiro. Nah, ini baru terus beda pendapat malih. Buri-buri ini. Akhirnya ono sing nyebut sampai 700 gram. Ono sing ake-ake ulama Syafi'i nyebut 600 gram. Berarti 600. Berarti nek panjane ono wong kok batal poso kafarote iku muni. Iku nek masalah poso. Ana masalah salat. Salat sing ditinggal-tinggalane. Niki sak niki penjelasan. Au ghairiha utawa saliyane iku mangkape. Dadi dosa niku macem telu kelompok besar. Nomor 1 ninggal to wajib-wajib ning wong. Wajib salat ditinggal, wajib poso ditinggal, wajib zakat ditinggal. Wajib kafarat ditinggal. Lah nek ngene. Nek iki wis tau kok tinggal kabeh. Imam Ghazali jamu ingat nek tau ninggal salat, tau gak poso, tau gak zakat. Iku ya apa? Fa yaqdi ma kana minha. Fa taqdi mongko kodho ana sapa sira. Nyawura sapa sira. Ma ing barang amkana mungkin apa maka ing sira pindha saking mengkono-mengkono kewajiban. Lah nek berkenan dosa sing wajib tobaté ya apa? Ngerti lho Pak, iki kan bahas masalah to. Tobat. Biyen aku tau gak sembahyang, biyen aku tau gak poso, biyen aku tau gak zakat. Iki pertanyaan kula kalian dengan sing wis kabeh rasa-rasane ku duwe, ngono-ngono kaya ngono iku. Lah jawabnya Imam Ghazali begini dok fata kedima karena minka. Yo sahur. Wes kau nak jalan mana? Kodo ono maaf karena minka. Opo opo sing mungkin. Sing jenengan mungkin. Aku biar tahu gak poso. Bui tungan ibu poso bui pilo. Pirang tahun dah gak poso. Is jenengan poso. Sing kira-kira jenengan mungkin. Ini menurut berarti Imam Ghazali. Sebab kaidah yang persis jelas non ini di mana? Di ukur kelebu perkara-perkara masyaif sesuatu yang tidak terlewatkan. Berapa ulama ini pun di antara ini jadi hati. Ya wis gak usah, ada yang keliwat, ya wis keliwat. Awakmu ya wis istighfar, wais sing akeh jalur sepuro nang pengenan. Niku nek masalah poso. Koyok-koyokane luwih gampang nang ngitungi posone. Sebab hitungane aku biyen niku hitung-hitungane tak gak iku wis umur-umur 20-an lah kira-kira gedhu iku. Poso iku wis poso wis gak mesti telat. Berarti nek hitungane balik iku umur 15. Wayahe aku poso iku umur 15 kewajiban. Berarti 15, 16, 17, 18, 19, 20. Berarti hitungannya wis kenek diarani 5 tahun. 5 tahun itu wis digawe pukul rata lah berbulane 30. Ya berarti kula kali jenengan pirang dino? 30 ping 5 100 50
ya satu center itu sampean. Sampean satu nganggur-nganggur waktu Senin Kemis, enggak usah disebut Senin Kemis. Jenengan wayahe ulang rejeki, enggak usah disebut poso rejeki. Padha ambek beberapa ulama nyebut nek wis ati sengenge wis mulai muncul. Jenengan enggak usah nyebut salat duha, jenengan salat rong rakaat karena itu fi waktu duha iku dicatet karo Gusti Allah salat duha. Salat duha. Jenengan kok tangi turu gak arek muni tahajud. Dalu pokok anggere wis mari salat isya kula kali jenengan kok turu terus matur ngoten lilir senajan sik jam 09.00 utawa jam 08.00. Mari jamaah isya jam 07.00 ngomatuk ana omahe keturun nduk kursi ngelilir jam 09.30 wis mari salat isya jenengan. Mari ngono mlaku nang dinding takon ibune arek nang ndi Pak tahajud. Carinya apa ini pinter kan ini macam kok indah itu butuh mari turu turune mari sholat di isya itu jenenge tahajud puluh kali jeneng aku jam setengah mau mau jam setengah mau lu tahajud gak urusan jam gak ono urusan jam itu gak ada disebut sholat deh gak usah dijenengi sholat sing kamu ibu nek jenengan lakoni iku jenenge sholat tahajud. Sami mawon kula kali jenengan kepengin ngodoki poso. Ini ki alam kulil muktamad lho Pak. Menurut pendapat sing paling iso dicekeli, sing paling rojih, sing paling unggul, ini ki kanggo ngodoki kula kali jenengan. Kodok poso. Terus anggur-anggur poso. Terus niat ingin kodok poso. Nyaur poso Ramadan. Ya terus nah itu kan jenengan makan kana, sing kira-kira kongan. Sing kongang niku maksudnya apa? Sing kira-kira kula kalih jenengan luwe cetha ilinge. Sebab kan enten dawuh gak maya ribu ke ilama la ya ribu. Tinggalkan sesuatu yang meragukan. Sing ragu iki ditinggalaken. Sami nek urusan kula kalih jenengan masalah batal gak batal niku lho Pak. Niku jane kok ida utama. Sarung apa maneh? Sarung iki kena najis opo gak ya? Nek tak gawe piye wis pirang-pirang dino wis. Tapi sa'ilingku jenengan sing iling apa? Sarung itu harus diumbah. Sing jelas kan harus tekan lemari harus diumbah. Berarti harus jelas suci. Suci ini. Jadi suci ini harus jelas. Cuma ragu nih kalau kalian jenengan kena najis apa enggak. Tinggalkan yang ragu. Berarti ini suci. Nopo mawon kalau kalian harus nentut apa enggak ya Allah. Sing eling jenengan jelas mati itu wis wudu. Nah, wudune kan berarti ya yakin. Tapi kok gak wis ngentut ya wis esuk wis sampe. Wuduku wis jelas wudu. Wudune jelas eling wudune. Tapi sampe wis kate dhuwur ngene iki kok iso gurung ngentut. Lah sampe sing jelas kan wudune sing eling. Berarti yakin kok ampek sing wudu. Ya berarti gak batal. Sami kali ragu ampe hitungane so sholat iki mang loro apa telu ya. Sing loro iki jelas kan loro. Tapi nek telu durung karuan. Lah ora sing durung karuan ditinggalkan. Iki yang meragu, yang meragukan. Yang meragukan itu telu. Padha ambek telu apa papat sholat dhuwur iki mah ya. Ya pilihan iki sing wis yakin, sing yakin jelas. Aja sing yakin ngene. Aku mah mesti takbir apa durung. Ya terus rukun. Oh masa takbir ya ini. Nek ngono ya batal kula kali jenengan takbir gak yakin kula kali. Dadi sing diyakini niku berarti sing dijo, sing dijo. Bon. Dadi sing paling utama itu sing diyakini. Aku proso aku sing gedung-gedung sembahyang iki umur sakmene. Umur kira-kira umur 40-an. Lah padahal balik itu ke timur limolas. Ayo umur limolas yang itu petang mulai berarti bintang. Bintang tahu selawe tahu. Selawe tahu. Berarti selawe tahu sedinone itu ping limo. Terus gak usah ngitung lah kembali dengan limo ping selawe. Terus itu ngono pokoknya enteng sampai sih ijtihadnya gimana.
Ben-ben mari jamaah sholat duhur, gak sholat badiyah. Langsung sholat mana kita rokaat? Sholat apa cak? Qadha. Qadha iya qadha iya sholat-sholat itu bijak cek gak lalu karuan. Ini diantaranya mau tamat nih. Kok ngapain waktu ini? Lu yang akeh sing nyebut nih, sing nyebut nih. Tapi kalau kalian jenengan nyumrapi di antaranya dawuh sing cetok utawa nas sing sore, iku gak ono perintah ngono iku. Ya nek kene ngono kalau kalian jenengan ya terserah. Milih sing ndi kalau kalian jenengan. Nek koyokane sing enteng melu iki ya. Melok gak ono dawuh sing jelas. Sing jelas perintah salatmu kodho ono. Iku to. Apalagi kalau kamu ngono kula kali jenengan. Ya ngono sing yo gak apa. Tapi kula kali jenengan beberapa ulamanya pergi kali Imam Ghazali kan ini. Ma'am kan alaika minna. Apa sing kira-kira kebayang mungkin kula kali jenengan nglakoni iso kodhoi. Ya berarti kodho ono. Ini yang paling aman waktu ini. Sebab sholat itu yang apa yang orang yang kodoi lah. Bukti ini apa? Bukti kalau kalian jenengan nyebut sholat niku usolli fardhu subhi rakaataini adaan. Faham ya? Enten adaan apa ya? Adaan makmuman lillah ta'ala. Adaan itu maksudnya saiki. Ya. Nek wali ane saiki lawan katai saiki berarti duduk saiki. Ya, paling enak kan. Nek lawan katane masuk berarti tidak masuk. Lawan katai makan tidak makan. Lawan katai berdiri tidak berdiri. Nek ngoten iki bahasa Indonesia oleh nol. Tiga tidak mau lawan kata yang tidak. Nek ono adaan ya adaan pada saiki. Gusti kula niki sholat duhur sakniki adaan. Berarti nek ono sebutan adaan berarti ono kodoan. Kodoan itu maksudnya nopo sholat yang tidak pada waktunya. Jenengan saiki yang meniki kok muni sholat kodoan usolli fardhu dhuhri kodoan oleh kula niku sholat dhuhur Gusti niki. Tapi mboten kan dosa niki kodo. Jadi sholat sing ingin-ingin yang sing kula mboten sholat kodo niki. Nah, berarti ono sholat kodoan secara fikih Pak. Fakih itu berbeda, itu biasa kalau kalian dengar. Sebab fakih itu toto coro. Jadi fakih itu toto coro ibadah. Nah jadi kan mau kerumun-kerumun fakih dan lain sebagainya. Jadi dari fakih itu nopo fakih itu buat karangan ulama. Ini gue banyak jawab Allah waktu gini Al Quran. Falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fiddin. Jadi surat At-Taubah Allah dawu at-tafaqah tafakuh tafakuh fikhun fakih. Jadi fakih itu kaifiyah corone ibadah ini mesti berbeda. Pasti biasa kan Nabi Muhammad itu. Tapi syariat tidak berbeda. Sholat itu wajib seluruh umat Islam kan masih nantar. Sholat itu wajib. Tapi kaifiyah itu sholat, carane sholat, lagi beda. Nutup aurat ini wajib kok bisa. Tapi begitu kan bu fikih, kaifiah nutup aurat itu sak piro lo kali ini. Jenengan iso muni mawon pamane terus batasnya lanang antara udel sampai dengkul. Niku mawon sing kula kali jenengan paham niku gak ono hadis ta. Gak ono hadis cerita nang ngoten niku lo kali jenengan. Lah nek terus padha batas antara udel dan dengkul itu dulu ae. Biar-biar cuma abad itu ya Allah kadang-kadang sih mek disampir nopo. Oh berarti intinya sih biar kelakon sakmono-sakmono akhirnya terus digawe pedoman. Pedoman niku mawon batas antara suruh waruba itu batas sholat. Nek gak sholat sakpiro batas aurat itu kan. Nggih sami mawon kalian kok wek kok wedok. Wong wedok oleh ketok wajahe ambe kafaini alwajhu
dan telapak tangan itu batas waktu sholat. Lah di luar sholat, beda beda. Akhirnya Quran hanya sekedar memperingatkan wal yudnina min jalabi bihinna. Nek pancene ono awakmu gunak menutup kepala, maka hendaklah menutupi apa yang ada di depannya dadanya. Terus macam-macam. Terus tutupe iku ya opo? Wong Al-Qur'an nyebut mek jalabi. Terus akhirnya dikenal dengan istilah jilbab. Tapi sing konkret masalah nutup aurat, Allah diantaranya nyebut wala tabarrujna tabarrujal jahiliyah. Mek Allah nyebut ngoten. Wong wedok-wedok nek metu-metu, aja awakmu ku tabarruj. Tabarruj ku maknane ngedeng. Ngedeng maknane pamer. Aja model ngedeng. Aja mejeng, aja model tabarrujal jahiliyah. Kaya ngedenge wong jahiliyah. Akhirnya lama kan dia beda pendapat. Lalu terus waktu itu, waktu niku, iku wong jahiliyah iku wedok-wedok iku kaya apa sih? Lalu mungkin zaman iku ana YouTube, Pak. Ya kali ngeklik ae, oh berarti sing gak oleh iku ngene, cetok aja. Lalu sedangkan Allah hanya menyebutkan secara umum, ya apa ya apa wong wedok nek metu-metu aja model kaya wong wedoke jahili. Jahiliyah. Lha wong wedok jahiliyah gak disebut no konkret ngene iki. Akhire beda pendapat maneh ulama. Ono sing nyebut kudu kabeh nggunakno burqah. Burqah niku sing nggih masker niku, Pak. Nah, niku. Biyen wonten. Di antara nyebut niku, sebab zaman niku wong wedok-wedok jahiliyah sing bedakno nek pancene gawe napa? Gawe jubah iki padha wae aku jahal masih kanjeng Nabi jubah, aku jahal iki jubah. Jubahan pancene pakaian. Diperkirakan masih wong wedok ya ngono. Cuma akhirnya cek gak podo wong wedok iku gak nganggo ngene. Terus akhirnya gawe burqa damel hijab nomor apa di jene. Cadar. Enten sing gunakno niku. Bahkan njenengan nek jenengan boten semerang. Makanya wong NU itu kan gunakno madzhab papat. Dudu gunakno madzhab Syafi'i to. Cuma sing luwe akeh dinut niku pendapate Imam Syafi'i. Jenengan aja muni ngene lho, kula kepengin teko Quran mawon. Tapi gak usah jelas. Masa jenengan gak pinter-pinter ya. Aku luwe percaya mbek Imam Syafi'i. Sebab Imam Syafi'i wis luwe ngerti tentang Quran dan hadis. Dudu ngawur iki pendapate. Lho jenengan mawon sing kaya-kaya nek jilbaban model kaya ngene iki terus mantep ngoten gawe cadar. Niku jenengan kaya-kaya nganggep itu dudu madzhab Syafi'i. Justru madzhab Syafi'i ini ku niku, Pak. Madzhab Syafi'i ini ku ndamel niku. Gene kita kita fikih ini kabeh. Cuma niki gak dipuji Gusti. Gene Indonesia. Gene Indonesia niku akeh-akeh sholat cara wudu kula kali jenengan niku. Wudu kula kali jenengan kan ngeten. Ini Syafi'i. Nah Hanafi boten kabeh bosot nang arep sampe nang nguri itu kabeh ngeten iki. Boten mek ngeten tok wudune. Termasuk salat ibadah. Niku kula kali jenengan salate wudune gunakno madzhab Syafi'i. Tapi giliran nutup aurate boten. Ngene apa? Panjenengan kula kali jenengan ya apa ya apa? Nek ana perkara loro niku Rasulullah nyontoni. Nek umpamane aku itu dikongkon milih sijine perkara padha-padha oleh Rasulullah ki ambek dawuh ngene. Mesti aku milih aisyruhuma. Endi sing paling enteng? Lha kene kula kali jenengan ya ngoten. Ngene Indonesia iki. Dadi aja terus matur-matur secara langsung dipukul rata mboten mawon. Nggih mboten mesti manut kula kali jenengan anggur dulu cadaran teroris. Niku kula kali jenengan teroris kabeh. Gawe masken kabeh. Tapi intine niku termasuk bagian khilaf ya. Dadi wis biasa. Niku jenenge fikih. Syariate tidak berbeda. Posone kula kali jenengan kabeh wong Islam wajib poso bulan Ramadan niku. Fakih mau maine poso, lagi bento. Ono sing anut risa,
ono sing-sing ruqyah ambek hisab, ono sing gunakno macam-macam lah hitung-hitungan iki. Tapi intine wajibe padha. Lha nek ngono kulo karo jenengan kudu ati niku sing biasa ngono Pak, ambek wong Islam sing gak padha niku kulo kali jenengan iku. Wong gak melok duwe agama-agama muni pangeran. Kulo kali jenengan iku mantel ambek padha-padha wong Islam. Wong Islam. Lha wis jelas kulo kali panjenengan sedaya klebon setan. Nek mangkel awak-awak ambek gak wong Islam, sik rada-rada madhep lah mboten kula kali jenengan. Wong padha-padha wong wong Islam. Dadi syariat itu pasti sama. Nyane lengi-lengi. Syariat itu mesti padha. Fakih, kaifiyah melaksanakan syariat itu mesti berbeda. Mesti berbeda. Yes awal Al-Qur'an niku kula kali jenengan maca Qur'an. Ku mulainya ambek bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah surat Al-Fatihah. Syariat kula kali jenengan kabeh kenal apa sing tertulis kit mulai Al-Fatihah sampai An-Nas seluruhnya tidak ada yang hilang, itu adalah Quran. Kit mulai Fatihah bismillahirrahmanirrahim sampai kul a'udzu birabbin nas ilahi nas sallallahu alaihi wa sallam bismi sudina minal jinnati wan nas titik kono iku wan nas kit mulai bae bismillah sampai nas itu ittifaq gak ono sing beda pendapat, itu adalah Quran. Apa yang masuk di dalamnya itu Quran, itu syariat. Tapi kaifiyah, fakih. Apa bismillah itu kelebu ayat surat Fatihah apa enggak? Beda ya. Jadi beda itu ya. Biasa bukan kula kali. Tapi syariat tetep padha haji ngoten kula kali jenengan. Syariat padha tapi kaifiyah berbeda. Pun. Jadi nek berhubungan ambek dosa-dosa sing keliwat hak kepada Allah ngono iku kula kali jenengan oleh hanya sekedar wis gak dikondoni tapi njaluk sepuro sing akeh nang Gusti Allah ngakeh-ngakeh nang istighfar terus nyejo gak bakal baleni perkara sing koyo ngono. Nomor loro fayak dia ma'am kana alaiha. Apa-apa sing kira-kira mungkin untuk kula kalian jenengan kodoi dikodoi. Niki dosa sing nomor 1. Wasani utawi kang nomor 2 iku dunubun kira-kira dosa bainaka wa bainallah antarané sira lan Gusti Allah. Sing kula kalian panjenengan langsung dilarang karo Gusti Allah. Contone kasur bil khamri. Kaya ngombe, ini hanya sekedar contoh Pak Ghazali nyebut contoh nih, koyo ngombe arak, minum-minuman keras yang sudah dilarang oleh Allah. Itu berarti nek jenengan ngelakon ini berarti dosa. Wadur bil mazamil, nah ini beri contoh nih sing lucu Pak Ghazali. Oleh nyontoh no nih kalau wadur bil mazamil ladur, ini mana asli ini mukul. Padahal mazamil itu jamak mizmar. Mizmar itu artinya seruling. Seruling, suling. Jadi duduk mukul seruling berarti nek suling itu dipukul berarti membunyikan seruling. Imam Ghazali lagi contoh. Wadur bil mazamir berarti main alat musik. Ini dosa menurut Imam Ghazali. Wa aklir riba, lan mangan riba, wa nahwi dalik lan sepadane ngono. Nek pancen nglakoni perkara-perkara sing dilarang karo Gusti Allah ngene iki, apa carane tobati? Nek tobati ninggalno sing diwajibno berarti disauri sama mbune menurut Imam Ghazali. Nek nglakoni perkara sing dilarang, ya apa carane tobati? Fatan daman. Mongko getuno sapa sira? Getun kudu ngrasa getun. Ojo terus puas. Alah delok arek-arek nom-nom ngene wis nglakoni ngono iku apa ngombe sak botol rong botol aku biyen niku 6 botol wis biasa niku wis puas sampe saiki sleren wis. Duduk tobat iki. Duduk tobat iku getung puas biyen kok ngono. Nah, fatan damu ala tadi. Terus wajuwat tinu qalbaka ala tarkil audi wajuwat tinu lan tetepno kol bakari ngati siro ala tarkil audi ngatasi tinggal baleni ila misliha maring sepadane duso-duso iku mang abadan salawasi. Nomor siji utuh getun
niki carane kula kanjenengan nobati perkara sing wis kadung kelakon kelebu maksiat. Nomor 1 getun, nomor 2 kula kanjenengan kudu netepno nggo atine blas gak kepengin baleni maneh. Niki carane tobat sing berhubungan ambek perkara-perkara sing dilarang kae Gusti Gusti Allah. Niki sing nomor bahasan sing rada luwe akeh. Nomor 1 niki benjing kula bahas maneh sing perlu dijelasaken masalah kolan kan dicontohno kali Imam Ghazali. Imam Ghazali nyontohno termasuk wadur bil mazamil. Termasuk membunyikan alat musik. Jadi ini alat musik ini pancene dipetik berarti gitar, nek dituku berarti drum, nek dipenyet-penyet berarti piano, iku ngono. Iku termasuk perkara sing haram. Ya menurut ya Ghazali. Enten penjelasane iki. Nek nek langsung jenengan melok niki mungkin kata urusan. Lah kula mbak mboten melok mukul, tapi kula ngrungokno. Nah niku lak padha sampeyan ngerti ngene. Aku gak melok rasa-rasan kita rungokno. Waduh ae ngono. Berarti nek delok niki urusane benjing niku bahasan masalah hukum bermain musik. Nek gini beriki mau jadi nyebut niku termasuk perkara haram. Jadi sampai sing tahu ngelakoni urusan sampe musik nih. Sopo kulo kan kuping kulo kali jenengan gak tahu ngrungokno musik ya. Wong kabeh penggemar Umay Rama. Padahal Umay Rama ya ono dakwah, dakwah. Yo niku urusane benjing insyaallah. Niki penjelasane kata. Sebab wis kadung dicontohno. Kok contone Imam Ghazali mek arene nyebut perkara-perkara dosa sing tau mbok lakoni iku kudu mbok getuni. Apa ae diantarane? Ngombe komer, riba, terus mantun wonten mangan barang haram. Kok niki tok jelas. Lah Imam Ghazali nyebute niku enten wadur bil mazamir, kaya awakmu tau main musik. Ini main musik kok haram. Ini apa ini? Berarti kan enten penjelasan. Niki sing nomor loro. Jadi penjelasannya masalah musik ambek masalah ambek sing nomor telu. Sing nomor telu. Kali ngaji minggu ngajeng sing nomor telu. Sing nomor siji wau berarti ninggal no wajib. Nomor loro niku carane nobati sing kelakon-kelakon haram. Nomor telu wasali sudam bun bainaka wa bainal ibad. Niki lho dawa penjelasane sing nomor 3. Dosa sing antarane awakmu lan menungso liyane. Urusane kawadah niki Imam Ghazali oleh jelasane. Urusan masalah dosa padha-padha menungsane. Niki sing paling ruwet niki. Makane dawa penjelasane. Nek urusan dosa-dosa ampek Gusti Allah, nek pancen iku kewajiban sak pongenmu kodhon menurut pendapat Imam. Nek pancene kelakuan maksiat sing tau mbok terjang awakmu getun terus yakin nunggu hatimu gak kepingin nglakoni maneh beres mesti. Tapi dosa sing bagian nomor 3 dosa bainaka wa bainal ibad antarané kula kali panjenengan dumateng sak padha-padha menungsani insyaallah minggu ngajeng wallahu a'lam bishawab al-fatihah. Ya Allah, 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 ya